manggone nyumpet-nyumpet titik sampe Gusti Allah. Ya awak dhewe ora ilham ngono Gusti Allah, sebenarnya ilmu kan al ilmu nurun. Ilmu ku cahaya, ilmu ku ora tek kuwi ora tek sinau iki. Sampeyan bersihno rohani sampean. Karo mari tobat ora kene mikir ilmu Gusti Allah. Ku model terus. Mergo ilmu sing iso nangkep ilmu ku rohani sing suci, sing bersih. Lah maca Al-Qur'an apa Al-Qur'an rohani ora tersi. Tafsiran ora kuwi. Makanya kadang orang hafal Quran, tapi malah ado karo Gusti Allah. Mergo rohani ora tersi. Cara kan isih Iya lah ya waktu wae. Yo tafsirane dhewe-dhewe akhire kan. Fisikane sakake ngene. Tapi nek wong rohani terus ngono istilahnya ucapane misalkan alif tok lho gak pernah. Apa dalil yo ora iso ora iso. Tapi ono power ya ono cahaya nih. Jadi wong ngono itu cara kasarane kan cahayanya malaikat mlebu nerangi rohanine wong iku. Akhire oh iya ning jero kan yo bisik-bisiki malaikat, bisiki kebaikan malaikat kan. Akhirnya oh iya kuwi urip ya. Ngono kan akhire. Bukae hidayahe atiku yo ngono. Ning ati iki ono, tapi kenapa kok pengen ndalekno kok. Nah. Ya iku mau bisa kalah. Soalnya kan perang lawan nafsu. Iku kan ngono tuh. Ya bisikan setiap hari bikin kebaikan, keburukan setiap hari perang saling jenenge perang lawan nafsu kan luwih berat timbangane perang Badar Rasulullah jangan. Wong kadang kaya wayahe nek nisa ngene. Nah, lho ngono kuwi yo wis niate yo ono lho, tapi kenapa wis kadung kok kejablasan wis kasih tulisan. Mundur. Wis yo bisik kan halus ya. Kok lah yo kena wong dowo wis bablas. Alah mulut terus saya kalah. Lah kuwi kan perlu pasti ditokno. Mergo kan jin, siluman, iblis iku ngikut awak dhewe sampe awale awak dhewe bisa dadi nufah nggone bapak ibu awak dhewe iku dhek wis ngono. Lah ngene kasaran dari awal itu bapak iki sepurane maksudnya bapak ibu awak dhewe berhubungan ya. Lah itu kan dadi darah. Kok bapak ibu berhubungan itu tanpa eling-eling Gusti Allah, itu kan potensi masuknya jin fasik itu jadi saling burung-burung darah sampai ngono. Nah, terus jadi janin. Nah, dia kan wis ngirim ning darah, aliran darah. Nah, dia itu nak wis kanu kan, nak wis mlebu ning awake dhewe, wis ini kan padha. Soale wis mulai wis ngikut kan. Iku sing luwih sulit ngetokno. Iku mesti kan mikir la ilaha illallah kuwi. Terus itu ditokno dan itu mengaruhi nek kan mengaruhi awak dhewe kadon ngene Gusti Allah. Dadi makane kadang wong kan neliti arah arah kok jero golek elek. Yo mergo dhek kalah mau. Dadi darahe iku Ora iso ndalekno. Tapi yo kadang tetep lagi ngene Gusti Allah terserah Gusti Allah. Kadang makane anake perampok kok yo dadi wong alim. Kadang anak kiai dadi wong sukses ora iki. Tapi nek secara real-realan cara iki proses ngono ya iki model ngono kuwi nek pengen dadi anake ku gampang teatur bareng Gusti Allah ya ngono kuwi. Dari segi rezeki sing halal, sing pokoke bebas nek larang Gusti Allah lah. Soalnya kan masuk potensi luwih gampang ngarahno iku. Luwih gampang timbangane wong sing campuran wis wow, oleh sampai kadang kan campuran apa darah apa sik anu gendruwo iki lho iki. Dhek yo potensi ngarahno wong iku kanggo melok dhek kan. Makanya dijak kebalikan susah. Mergo urut-urutane wong mau darah masalahnya. Mergo darah iku mau kan sing nentokno munggah pitu sampai luruhune awak itu mengisor sampai luruhune itu perbuatan awak dhewe kok ora kok. Oh landrate awak dhewe ora. Misalkan awak dhewe elek ya bapak awak dhewe sampai tulang itu kok kena. Nek lakone aku yo padha wae yo. Mengisore turunane yo ngono kan. Kena. Makanya nek kaya sponsor 76 kan turunan ke-8 ora oleh bagian. Iya. Iya tenang. Dadi misalkan ning kono ya bapak Odis meninggal terus ning alam barzah. Pak Odin lakoni ya kono oleh landrat telepon tunggal. Mangano kaya kiai gede malah terus anake berbuat